Putri kang sulistyeng warni. Kayak anakku wis nurunke aku kok. Lho. Napa? Kayak ngombe dhewe kancane kon delok. Turun bapake ya. Bapakne yang ngono kuwi. Srihening Mastika Tepan. Anggere nggon stream. Kowe rada ngadoh ro kamera. Dodo wis ora kurang ajar Gus. Pecat wae iki. Senengane nek aku sing maju ngece. Mas Gun? Mbok sesuk golek grup sing waras-waras kok. Karo masamu kowe iki dirubengi karo wong sing kurang saon. Ya. Putra Kanjeng Sira. Putra Nusantara. Mbok rasa ganggu. Ada. Piye? Lah ngapa to? Liyane ra diganggu lho. Ambak wong wedok iki sing normal-normal wae. Wong muni rasa ganggu kok kemayu lho. Nek diganggu mbak rasa ganggu Mas, ngono apa piye? Rasa ganggu Pak, rasa ganggu Dik, rasa ganggu Mbah ngono. Berasa ganggu. Bah, ngewoh. Masa aku ngono sih? Dek. Tadi nyanggre omong lambene le bali suwe. Wah apa? Hah? Maksudnya? Berasa ganggu. Ya ora ya. Ameng mlongo kok pamerke. Lah jenengan iki ngewohke lho, aku alon muni ndarani kemayu nek banter muni galak. Ayo sing sak normale rasa ganggu, Pak. Ngono wae penak berasa ganggu.